4 terus posisi basah cepet niku. Nggih. Lah sing garing ring sampean lepokno tambak tetep garing. Timbul. Timbul Mengke batas ini kan gak? Dikebal, sing boten netes, boten sampai boten netes, terus dilepas boten buyar nih kupas. Jadi sekarang mulai sih, netan lo, netan lo. Iki kanggo lombok to. Thank you.